Iwan, jangan lupa buat teman-teman semuanya di subscribe dan nyalakan loncengnya biar notifikasi. Halo. Assalamualaikum. Salam. Dos pundi panjenengan? Salam. Dos pundi kesehatan nih? Sehat. Tasik terapin ku sehat 90% apa 90% apa 80% panjenengan? Sehat 90%. 90%. Oh. 90% tasik terapi Mas Kaji. Oke. Oh. Niku terapine yo nopo Mas Kaji? Oh, mboten ngunjuk jamu-jamu napa ngonten? Ngonten pijet ta le ramuan. Oh, nggih. Ramuan. Oh, nggih nggih nggih. Niku lan sampun operasi ngonten Mas Kaji? Kalau operasi kan cuma mengeluarkan itunya, sarafnya yang kotor. Terus panjenengan ketika kan saat ini memang semuanya kan kata sing jatuh lah, terus orang kerja yang terutama swasta kali pengusaha atau dagangan ya 70%-an. Niku panjenengan pekerjaan yang tetap dulu nopo proyek ngonten niku yuk nopo Mas Kaji? Masih proyek dulu. Oh, enggak enggak. Proyeknya nunggu kapan ngonten niku Mas Kaji? bulan 10 maka nuwis didongakno mboten sampai PPKM nek PPKM terus panjenengan akhir proyeke nak kerja-kerja ambek semua masyarakat se-Indonesia nggih ajur-ajuran kabeh PPKM niku sing penting lah maskeran ah Mas Kaji nggih. Lah nek terus-terusan PPKM semua kerja dihalangi ya nopo panjenengan? Si kepala 4 enggak sampai ke 50 ke 60 nyekolah no anak nguliah no anak nek ngene terus yok nopo ala ajur terus maling nggih. Ndang nggih kula sih memaklumi kabeh saiki akeh sing ajur dadi proyek ku belum kerja blas panjenengan belum mulai. Oh lah niku nopo iku jeneng lah niku tambahin niku sarang-sarang keluarga warga. Hasilnya berapa bulan nek tambak niku? Berapa bulan? Dalam? 4 setahun 2 kali. Wangi. Kudu disambili yo nggih. Harus disambil lain nggih. Terus niku. Napa ku jenenge sian kan proyek. Anu wartawan. Kerja dados wartawan. Wartawan ya, buat tenang saja coperan titik-titik. Enggak, ya, online juga bisa. Bayarannya sekedik tak Mas Kaji? Bayarannya sedikit tak panjenengan? Enggak. Langi ngoni anak terus, menafkahi anak terus. Ya, dibantu adik-adik. Oh, proyeknya anu jarang dia nggih. Napa proyek tambah lambat terus napa wartawan juga istilahnya sangat jarang. Terus niku napa ku jenenge tambak itu juga proses makelaran tambah jarang Mas Kaji. Baik. Wis kula dongaaken panjenengan barokah cepet sugih kata rezekine nggih. Wis ngakoni Buya ta? Panjenengan sing ngakoni dadi anak asuh Buya ta? Nggih. Nggih nalika berkota sowan. Nggih kula ngisaaken panjenengan Mas Kaji. Jenenge manusia itu kan roda dunia berputar, panjenengan sian sugih saat ini sik diuji mari ngene kula dongakno sugih malih nggih. Panjenengan nek sugih lho Loman. Kula weruh teko niku Pak Urip. Pak Urip maklaran Bogol Semerap. Mas Kaji Safi ku nek wis sukses kula Loman iku pegawene panjenengan barang supir-supire jenengan sian niku. Nek wis sugih lak Loman maling nggih Mas Kaji nggih. Nggih, kula dongakno sama cepet sugih. Mari ngono cek
iso ndang nopo menafkahi keluarga lebih sejahtera, terus nopo tanggung jawab teng langgar nggih kali teng bapak angkat kula nggih. Nggih pun ngoten mawon kula dongakno sehat cepat sugih nggih. Bareng salam nggih sepuntene sing kata sami-sami nggih cek sukses sampean nggih. Nggih. Nggih, bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Assalamualaikum. Salam. Dos pundi panjenengan? Salam. Dos pundi kesehatan nih? Sehat. Tasik terapin ku sehat 90% apa 90% apa 80% panjenengan? Sehat 90%. 90%. Oh. 90% tasik terapi Mas Kaji. Oke. Oh. Niku terapi net yok nopo Mas Kaji? Oh, mboten ngunjuk jamu-jamu nopo ngonten? Ngonten pijet dalan ramuan. Oh, nggih. Ramuan. Oh. Nggih. Niku lan sampun operasi ngoten Mas Kaji? Kalau operasi kan cuma mengeluarkan itunya, sarafnya yang kotor. Terus panjenengan ketika kan saat ini memang semuanya kan kata sing jatuh lah, terus orang kerja yang terutama swasta kali pengusaha atau dagangan ya 70%-an. Niku panjenengan pekerjaan yang tetap dulu nopo proyek ngonten ku yok nopo Mas Kaji? Masih proyek dulu. Oh, nggih. Proyeknya nunggu kapan ngonten ku Mas Kaji? Bulan 10 sih. Oh. Paling nggak salah bulan 9-10. Maka nopo didongak nopo tun sampai PPKM nek PPKM terus panjenengan akhir proyeknya nak kerja sampai semua masyarakat se-Indonesia nggih. Ajur-ajuran kabeh PPKM niku. Sing penting lah maskeran ah Mas Kaji nggih. Nggih. Lah nek terus-terusan PPKM semua kerja dihalangi ya nopo panjenengan? Si kepala 4. Engko sampai ke 50 ke 60 nyekolano anak nguliano anak nek ngene terus ya nopo ala ajur terus maling nggih. Ndang nggih. Kula sing memaklumi kabeh saiki akeh sing ajur. Jadi proyek itu belum kerja blas panjenengan? Belum mulai. Oh, laniku. Napa iku jeneng? Laniku, tambahin niku sarang-sarang keluarga.
warga. Hasilnya berapa bulan nek tambak niku? Berapa bulan? Dalam? Setahun dua kali. Wangi. Kudu disambil liyong ge. Harus disambil lain ge. Terus niku. Napa aku jenenge sian kan proyek anu wartawan. Kerja dados wartawan. Wartawan mboten asal coperan titik-titik. Online ya bisa. Bayarannya sekedik ta Mas Kaji? Bayarannya sedikit ta panjenengan? Nggih. Lah ngingoni anak terus, menafkahi anak terus. Ya, dibantu adik-adik. Oh. Proyeknya anu jarang gean nggih. Napa proyek tambah lambat. Terus napa wartawan juga istilahnya sangat jarang. Terus niku, napa ku jenenge tambak itu juga proses. Makelaran tambak jarang Mas Kaji. Baik. Wis kula dongaaken panjenengan barokah, cepet sugi kathah rejekine nggih. Nggih sing ngakoni Buya ta, panjenengan sing ngakoni dadi anak asuh Buya ta. Nggih. Nggih nalika kota sowan. Nggih kula ngisaaken panjenengan Mas Kaji, jenenge manusia itu kan roda dunia berputar, panjenengan sian sugi saat ini diuji, mari ini kula dongakno sugi malih nggih. Panjenengan nek sugi lho loman. Kula weruh teko niku Pak Urip. Pak Urip maklaran Bogol Semerap. Mas Kaji Safi ku nek wis sukses kula loman iku pegawene panjenengan barang supir-supir njenengan sian niku. Nek wis sugi lak loman malih nggih Mas Kaji nggih. Gitu kan mawon ya. Nggih, kula dongakno sama cepet sugi. Mari ngono ceke iso ndang napa? Menafkahi keluarga lebih sejahtera terus napa? Tanggung jawabe teng langgar nggih. Kali teng bapak angkat kula nggih. Nggih pun. Ngoten mawon kula dongakno sehat cepet sugi nggih. Bareng salam. Nggih sepuntene sing kathah sami-sami nggih, cek sukses sampean nggih. Nggih. Nggih, bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa buat teman-teman semuanya di subscribe dan nyalakan loncengnya biar notifikasi. Jangan lupa buat teman-teman semuanya di subscribe dan nyalakan loncengnya biar notifikasi. Jangan lupa buat teman-teman semuanya di subscribe dan nyalakan loncengnya biar notifikasi.
Iwan, jangan lupa buat teman-teman semuanya di subscribe dan nyalakan loncengnya biar notifikasi.